Pengen jambu ya, Cah. Bolang jare ra ento. Oh, ning etan kana ra ono to? Iya. Ojo iki spesial iki. Ala koyo ngono kan jerone menyek. Heeh, iki jerone enak kok. Enak iki. Enak jabone tok. Lho, ame jambu sik iki. Oh, ini enak. Enak iki. Iki lho, Mas. Ha iki lho siji lho. Iya. Dido. Kang Gren, sing Gren. Lah sing di sore iki sore. Karo. Nek nuding do pinter ya, Cah. Sing menek ae. Sing menek bingung. Nek cowoke sambu. Angel, Gus. Kita. Sapu ketibana to, Mas. Iki to. Aman. Wih, yoi. Mangel tenan, Mas. Ora apa sih. Hmm. Mi tuna sambuke. Oh, wis marai to marane. Ini. Pas sudah satu. Pesan gawe. Wis. Hai, loro gedhe ya gelem, Ra? Oh, Mas Andi gelem. Oh, Mas Andi gak gelem. Oh, pokok aku, Cah. Pek sing kuning-kuning dikekno aku. Ha, kuwi lho. Enak kuwi. Jumbo. Jumbo warak lho, Mas. Yo. Ya sapu, Mas. Nih, adek nang bae. Sapune sanu. Aku keseringan nyapu dadi nganti kaya ngono. Kira mek promosi nek kok rajin ngono to, Mas. Lah nganti ngene iki. Oh, tapi ingin jangan gue. Gitu sih gudala tak ya, ora apa. Saya minum gawe ini cek, wes dicedekne ngene kita diangel. Mas jane lho iki. Setidaknya membantu. Bantu. Nang kok, Guys? Orang lain. Iki ono iki. Dekat. Oh, tawon lho. Cek. Tawon lho, Guys. Tawon lho, duitmu lho. Mana ada? Tawon. Tawon. Pupu. Wis ra ono. Ono, Ding. Ra enak kuwi. Pangane Gus sing kuwi. Tak ikhlase nggo kowe gelem ya. Terlalu kuning kok, Bos. Kalu. Kuning. Heh, kalu. Gede kae, lemeh. Ini Jawa Warrior yuk, menek kae yuk. Nek iki, Bos. Kuwi gandeng yuk. Wedan iku dudu. Coba. Kita meter ya. Aku tau nonton gendut menek kene iki yuk. Tenan ho iso. Ya men kan ulung dhuwur banget, Mas. Oh, sih. Ya iso. Ya ini apa gendut kae iso kok. Tekan dhuwur. Heeh, dinggo. Lawuh apa iki jenenge pitike? Kita masih tinggal dhuwur pitike. Masih juga pakan titik. Semua ini. Bukan yang main cek cendek yo. Kan saya tambah dur nih. Yo, atau cek cendek kaya. Tapi kan tambah titik gitu kan. So nih angger kau menekmu buat pencak pencak di sini. Tahu pak? Coba kau nama siapa? Coklat ini kok. Mas. Lebray. Kok lengoyat gantung. Saya soalnya nih wes satu. Iki yo saya coba iki. Tidak coba uang ya. Oh jadi kau. Rugi kau sih mbak bumbu mah orang mateng bosok ini yo. Mending kai. Kau udah matang. Penake dadi Mas ki go gari ngakon udeng-udeng adine sing menek. Heeh. Kalau lu lu penane. Kita mah gari ngakon-ngakon. Pak. Iya, Pak. Endi ta, Mas? Mau gari ono. Ono. Ndak ana, Gus. Endi ta? Halo, itu Mas. Kidul. Lho, ah. Ora kulon kidul. Lho. Kiduletan. Ki. Etan. Iki lho rene. Hai. Timur Tenggara. Timur Tenggara kae instruksi ora bener. Bener no Timur Tenggara, Bos. Kok anu kok salah rene kae beda eta. Kono Timur Tenggara, kono Timur Laut. Hah? Piye to iki? Timur Tenggara. Lah Timur Tenggara. Tenggara coy, ora Timur Tenggara. Kok Timur Tenggara? Tenggara to. Timur. Eh Tenggara. Ya sanggup apa kan eneng tahu nggak Timur Tenggara eneng Timur Tenggara eneng ya kok ada bingung ini selatan nih nah kamu barat laut ya eneng barat laut barat daya nek Timur gitu laut barat ayo Timur Tenggara ya Tenggara toh Timur Tenggara kok kira lagu aja kali ya ngomong orang nengi beso Mas Timur Tenggara ayo Timur Tenggara ya Angel. Enak lho ya. Wah, tiba tak lihat senang. Yo papat. Polimo ding. Timun guyara. Timun guyara. Guyara Mas Den. Lah guyara. Lu kan tadi tengah guyah ya no. Aimo yo yo yang guyara. Enak. Iki wes bedo iki. Sini mau pandang. Lah. Sini mau pandang. Lapangan. Isi. Isi nih. Lapangan lah.
di sini kok mantah. Ora. Nah, oh, isine doa. Ya marah iki sedelen lah. Bener. Bener. Sing abang jare ngarep banget Bu, kok kan ndo pamo ora. Apa jenenge? Ya tergantung sosok-sosokan. Sing abang biasanya ngapain? Oh, ya sepatu. Aku tak cah. Aku pokoknya kam-kam tidak makan biji jambu ya. Enggak. Asemute ora, Dik. Kecuali jambu sukun tak pangan. Jambu sukun yang ngepi ya? Tak ada ning sini. Oh.